Untuk ibu-ibu tercinta boleh berjoget. Supra nada Indonesia. Aha. Petang rasa hati kan mandang seni dunia hanya aku kowe lampung hati Mas wong ayu tak jaluk elek karesnan yen mati tresno kuwi akeh patukan. Untuk ibu-ibu tercinta boleh berdiri yo. arep tumbako ngendi katresnan iki yen to aku sliramu dadi aku Senadyan donya ora bisa nampa nakal tak jaga yen durung kapisah tinggal kuwasa.
capresnya